Sugeng dalu Mbak Dwi. Nggih. Sugeng dalu ugi kagem para langgan sedaya. Kakesih kersawungon. Khususan Pak Priyotama Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu derek bingah. Sugeng dalu kali Mbah Tras. Mbah Tras nggih niki kula dereng salim. Yang kedua kali. Salim. Nggih, yang kedua kali. Mbokan salam yang kedua ini ada gerjel-gerjelnya ini. Niki saya kendang ajeng saling kalih kula Ampun nek sing ndang ampun. Oh, lha pripun enten enten napa jenenge? Wonten sedurunge. Lem. Aku juga ingat zaman biyen Pak Detrasi tahu seneng karo Yuradikem tau. Nggih. Ya lho itu Pak iki Yuradikem jalo sepatu roda karo televisi. Lho, Kuwi bisa sik. Ngersake sepatu roda karo televisi. Lah, ya kok pripun niku? Ini zaman biyen banget. Nggih dipinangkani. Terus sekarang aku nih aduh di abot ya itu teman. Lah nek umume sepatu roda ki nggo cah cilik kae ya. Lah nek iya. Syukur alhamdulillah ini Pak Ditras ya berkahi Pak Desaiko muga-muga gerah ndang waras Pak Desaiko. Amin. Ora minggu ya sing ngedam barang kae iki krungu gaban rek gendeng nang hari. Oh, niku kandang rada-rada napa? Rada gendeng iki. Oke. Wah, dramanya luar biasa kok. Awet tau kok jan swara udane gemerujuk kae. Nek kon mayang awan ku ora apa njaluk Pak duit ning kon ngeterke nang Parangkusumo. Lah enten apa teng Parangkusumo niki? Ora ngerti wong niku bose Pak Jumali. Oh, dadalan. Monggo setanggal 8 tak kon mayang nang Klampang njaluk apa karo aku. Nah iki urusane Pak Dekame niki. Monggo Mbak Dwi. Nggih. Pak Ibunan Pondok Sanani. Nggih, saking Pak Sumino nggih. Niki kula nyuwun kanca dong. Saged-saged kali sinten? Kali Mbak Mami, kali Pak Tuju. Oh nggih, seperti to Mbak Mami. Nggih, iki sisan miras-miras temu kangen suwe nek boten ketemu. Jangan bilang tuir, Pak. Ada kita istilah tuir. Oh, gitu. Senior. Sugeng dalu Pak. Nggih, sugeng dalu Ki Samiti. Nggih, matur Terus nuwun. tetap diri to dalam. Desudi, Terus tetap diri dalam. kula nggih boten aneh. Boten pindah. Boten pindah-pindah. Nggih. Nggih, Pak Joko Sekedar disebutipun restu dari Mahli Bagio, awit putranipun Bapak Priya Utama bukti bayanipun samangke estu nemoni bejo dunyane bejo akhirate. Amin Allahumma amin. Nah, wis ngono wae semoga wis sebenarnya aku ya izin mau dibawa Pak Polisi mobil patroli nek kesuwen nang panggung ora penak. Ora apa-apa, Pak Polisi karo Pak Babine tak unggahke sisan kok. Izin dak kok mari. Setuju. Dalam Buat kabare. ya alhamdulillah ya Rambutnya sehat. sampean kok tambah dawa. Ya tambah sabar. Oh, tambah Tegese tambah sabar. sabar. Manungsa Bali mau mikir Pak Kiai lho. Pengajian kok mau. Ah iso, nek stres waras. Ndak iki rambutnya ya dawa ora.
Bisa kan selang butek. Ya. Ya kan biar ya mbak. Biar sih. Sakit ya mbak. Fitnah. Biar tendang, sakit ya bu. Ini Kau ngobrol. Minangkani Pak Pak Sumino. Pak Sumino. Yang aku kan Pak Sumino ini kalau ngurusui. Iya. Niki kakunge tengah. Heeh. Mbak Mami dijenggleng berdua ya. Oh iya, boleh. Digawe remuk ya. Sungguh mungkin kan Pak Tarjo niku pundi Pak Tarjo enggak mboten. Mbak Tarjo, tapi mau sih usaha kalau kawinnya. Oh nggih. Larian ki kula ya sering sowan kumpul sari dek jaman sesuk metu Pak kawin. Sesuk diundang meneh sesuk. Aja kuwatir Agustusan iki. Kumpul sari kudu ketoprakan. Lah kira kok munggah kabeh mah. Boten wayangan mawon, Pak. Boten ketularan. Dalane cepet. Ora toyo. Jarane kok wayangan. Sampeyan niku ora prisa gelo gamane api-api kok. Nggih, wis pinter nang biyen diwetakno baturan kae biyen. Terus saiki wis ana gone dhewe mesti. Mboten masa dhewe niku wau lak yo kanca jaman biyen. Wis Ayo Pak terima kasih. Saben wengi nyawang Kusok Awas rame. tandang grayange wis kaya ngono. Iya mbak. Tandang grayange iki kan biyen kok yo ya wis ora Sing dibalik. nyatane di jokong itu langsung tekan gitu. Oh, pancen padune. Oh, padune kaya ngono kuwi. biyen Terus temu kangen rak ngene iki. Bawa kok wangi ya bawa. Kesempatan biyen ki nek tak apa iki kirahku jenenge iki MC 1 meter. Oh iya. MC 1 meter lah piye? Lah dhek kan senane nek joget ki menak-menakke halo. Oh, 1 meter. Dan pon joget itu harus apa artinya 1 meter ada. Jangan mepet-mepet. Lah wedi aku. Mulane Bu Mami iki tak telepon. Mbak, tanggal 12 nang Kipur Sari. Oke, jebul nang kene ketemu aku. Wah, aku ya malah nggak ngerti kok kok Kan janane kasih sih kok foto. apa karo Bu Nanda ngeterke iki. Kok ngeterke kabeh bunga gawe yo rene iki golek aku. Lah iki wis kadung tercemar kok. Wis bayaran, motor ora bayar, ketemu lengganane. Entuk ibu ora iki kira-kira. Ya jenengane wong ki untunge dhewe-dhewe. Anduke kok. Jane dhewe. Anduke digowo. Aduh apa lagi iki? Ya, Bu. Yen mamat Ora saya nganggo anduk cukup nganggo tisu. monganggo Lah aku le makan ning kene kok ya sampean ki le. Oh lah. Anu ning kono lho. wis kono kowe gek makanan. Ya maklum, saka ngisor kono ki drape kok ora jaman dadi jebul sepuh sing aku. Kandhani kok kira gawe swara udane pinter ra jamal. Wong sajeki ngurip kan dramya iki. Lek pinggul. Oh. Aku wis mangkerut nek tak cerai. Wong golku ki wis iso ngopo-ngopo sih. Pacitan
guyu atimu lara kok aku sedih iki to. Aku bahagia. Oh, tenan. Aku bebas. Ngapane kowe yo atine kok derajat kok tak delok kok. Nanti yang di sana bagaimana? Ah, terus usah saya pikir. Emang dia tidak punya pikiran Mbak. Panas udan iki kok Alah, alah Pak Dune, alah. ora mbok yakin aku. Mbak Mami, biarkan dia bahagia. Saya iki di streaming kok nek bojoku nonton. Hah? Paling tekan rumah ya udan parut ngono ta. Orang parut Apa? panci plastik barang udan. Ambil lah barang dari padu sampean ro bojone sampean iki kapan terus saiki? Lah iya. Nek lebar padu iki saya asik ya. Teman kok. Panas sedang udan panas saling-aling Bijingake, Bu. capek ngono Ya. Nadyan waton sarta Gampang suling, gampang sampai. bidodari loro alhamdulillah bingung kok ora padha karo sing nang omah. Monggo apik sing nang kene kabeh. Ngicipi kene ya bingung, ngicipi kene ya bingung. Kok dene dibalang tabuh kanca-kanca.
Danon sampun nggih Pak. Sampun Mbak Yulibo matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun panjenengan saged ngardhengaken pepanggihan dalu sak menika. Alhamdulillah Allah mboten repot-repot ngoten niku lho Mas kula ki njuk dados kepripun mboten seketsa. Aku ki mau kok tak banget nek sajane bojoku ki nyopet iki. Akhirnya nek dari sak lembar. Gak apa-apa. Halo. Halo Mas Tujuh. Matur nuwun. Terus aku gimana dong? Ala kecil aku kok. Aduh. Ya, termasuk suami yang takut istri yang digarong ning bojoku iki bisa nggak takut. Tenang ya. Semoga sing penting sehat kabeh. Ora apa-apa ki muga-muga lillahi taala ya berkah ya kan. Yo nek aku ikhlas nek bojoku ora ikhlas ndongake kowe bali tekor aku ora ngerti. Ya mama. Kok juga wong tua. Ya matur nuwun ya Mas Tujuh nggih. Ngatur santos. Nek medun kita sikile sikik. Nek sirahe dhisik jengkelit. Lah biasane senenge Nun silahe. sewu Mbak Dewi. Salam, Jeng. Niki kula ajeng